cek kayu ikan. Wah, tuwek tenan ketok ikan. Walah, coklat kok ngene iki. Darane settingan to lek kene bakul kayu ki yo golek ning alas tuku yo panane iki. Kebon. Telu wit spring. Bolong ra kira-kira iki. Jantuk. Ini. Bismillah Kang, iki kemarin wis tak cek sing laut yo kayu ngres-ngres, ana kayu ketepek, ana kayu so dan lain sebagainya. Iki alhamdulillah wis tak rembug. Iki deal di angka 15 juta ya. Pak D. Nah, niki pun kula arepi, pokoke niki hartane Pak D. Pun kula lunasi. Niki ning balik ketung niku. Oh, nggih, nggih. Mas niki diambali malih nek ngitung niki wau ya saking bank. Nggih. Pun deal nggih niki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dengan batin nggih. Nggih, amin. Nggih. Sak kebunan mbokmu. Mugi-mugi niki hartane ya berkah. Mangke misal nggih tumbas sapi ya sapine ndang mana. Nggih, alhamdulillah. Misal wong nggo nyarutan, nggo nyarutan sok muga-muga wis ora ngutang meneh wis sae. Sing ngomong nggih kenging nggih. Nggih, niki sawaya-waya kula tebang pun beres nggih. Neng yo arep ditebang wis bebas. Kan arep yo rene ngomong. Nggih, bincang kok tak pamitan. Wah, nggih. Nggih Kang, alhamdulillah wis beres danten iki. Muga-muga jenengan yo pati. Oke, amin, amin. Aduh Pak Min. Iya, Bos Min. 155. Wah, lu sih. Sing sarmo pira yo? 140 ya? 147 iki. Tak prosesi kan. Wah, wis tenan iki. Tenang gue simpenan iki. Simpenan iki rondo Kang. Ngene iki lho. Ngene kan ana undake so nek rondo ngentekke. Lalu sing kaya iso ono gede tenan iki. Bismillahirrahmanirrahim weti tak rembuke. Pokok diadi Kang. Ramen dadi saya karo dadi guyon nih. Bismillah. Halus tenan nih. Halah. Weh. Wah, neng kaya ra didol. Telur rugi, kita rembuk. Kira enggak? Meter 14. Meter 14. Sekian halus tenan. Oh, sos enggak? Karepe golek kayu sing ngene-ngene iki lho, Kang. Nek kok didol masing prengkel ya. Masih didol masing bonsai. Padahal sing ono dite kuwi, sing didol masing kok mengkene. Aduh. 5 wit gak berapa kono? Oh, papa. Nek karo kae. Wis. Wah, semiki nabrak nyangane bakul sebelah ya mah jungkel-jungkel Kang. Siji bolong, siji doreng. Bolong ra kira-kira iki. Jantuk. Ini. Nah, yo musala. Wis ra apa-apa. Durung rezekine Kang. Yo, gas. Tuwa jamur sono iki. Nek mati pangan jamur. Pakne tuwek. Berpira ya, Lik? Pangan jamur. Nek
Mana ngene iki gede kok. Piro. Sang puluh. Bolane sing duwe. Tukune Kang iki oleh-oleh 300. Belum. 90 dawane 2 meter Kang. Iki gambaran ude to Kang. Selamat. Cek kayu iki Kang. Wah, tuwek tenan ketok iki Kang. Walah, coklat kok ngene iki. 5 meter iki. Berarti 75. Ril lagi. Kita rembug ya. Kayu 2 wit Kang. Dalane iki 5 meter iki. Berarti 75. Karo sing langsung. Kang biyen tau tak tuku njuk iki ngabarine. Ini. Jaluk 1.200.000. Aku jangan 1 juta Kang. Yuk kita 1.100.000. Enton-entolan dit 100 iki ya. Nah, itu dit 100 ini nek ora tembus ya jengklit tenan Kang. Kayak siji. Piro kuwi, Lik? Padha. Ning tuwane tuwa sing kaya. Tuane tuwa kae. Tadi lu jalan. Itu 75. Sik dhuwur mau 70. Iki rego 1.150.000 Kang. Nek sik wingan 70-an karo 91 regone nego 1.150.000. Nek sing iki regone 1.150.000 yoan. Iki 2 wit sik wingi 5 wit Kang. Sik wingi cacahe akeh ning regane murah. Iki loro regane larang. Mergane apa Kang? Sing iki tuwa Kang. Sik wingi nom-nom Kang. Nek iki tuku larang tuku galih Kang. Wae. Dawane 5 meter iki. Iki tak cek Kang. Aku murung ngecek iki. Wis ana tuture. Muga-muga ya cedhik Kang. Nek tutur ki ra bakal ngapusi Kang. Kuali semene Kang itu. Kuali semene iki. Serah mungkin ngapusi nek iki. Tuku kayu ini iki larang ning ono isine Kang. Wis tadi larang iki sesuai dengan kondisi kayu Kang. Nek sing wingi kae akeh murah Kang. Karang nom nek iki larange karang tuwa Kang. Nan. Soale sono keling sing payu galihe Kang. Ora kuali karo jumlahe Kang. Aduh. Bismillah. Ditunggu esuk tebange. 2 wit Kang. Iku bete 75 karo 70. Iki karo sik ngisor sik mau tak video. Dawa to Kang, iki tak rembug-rembug. Alhamdulillah iki deal neng angka 1.150.000. Neng karang iki dite 1.200.000 kan deketan ya njaluk susuke masih. Yo Mas, amit. Deal nggih niki lho. 1.150.000 real iki. Darani settingan to Lek. Kene bakul kayu ki yo golek ning alas tuku yo panane iki. Kebon. Telu wit pring. Kok aku badhe ya Mas yo.